Jabang bayi. Miring goleki condonging ati. Jeplok ora panggunge iki kok. Tansah liwat ati kakayungyon. Sakamu saya nambahi wangon. Dasar ayu lancer kuning. Ora mau kalatiku dadi komik. Nasaman saktitik aku wis trima. Mas de sone pateni Mas. Sone pateni. Oh, angel. Wonge wae genjong aja kendange. Piye kowe kok nesu kendang mbok ora tarit ki piye? Wis. Kene iki ape mateni aku. Ora mateni piye kowe iki aku gumun. Gumun piye? Lah tak siaro wajahmu mirip Ariel Peter Pan. Lah kok malah kaya Ariel Bengkong. Oh, aku ki najan ngene-ngene aku ning omah ya terkenal. Terkenal ngopo? Maling. Maling. Ora terkenal tenan jare bapakku. Terkenal piye? Aku ora kaya Ariel Peter Pan. Kaya sapa? Kaya Aliando. Hah? Aliando? Heeh. Aliando ngono ki ya. Aliando. Tapi apik kok kowe. Aku daerahmu kan nggon banjir gede. Nggon banjir gede piye lek? Mesti nek ana banyu agung kowe ora ngarah iso kelem. Lah kok iso? Lah mlembung kowe plendungan. Oh iya ya. Iki mau mangane entek pirang-piring. Alah wong kene iki aja meneh kok takok mangan. Ngombe urung dikeki kok. Wis ki lho. Lah wong walah. Aku ning jero kene iki lho salin. Lah ya kok ning omah iki. Wah digelar karpet, digelar layar. Tak nggoni gatele ra eram.
Oh. Bar dienggo mepe gabah yae. Ya apik to kowe malah kaya mulane kowe serampat ora dibari. Ora dibari trae wong iki keparut tenan kok. Aja ngono. Ki lagi awak dhewe sowan ning gone Bapak Kopral Jono. Iki Kopral Jono. Bapak Kopral Jono ndi wonge ya Lek ya? Lho, kowe ditanggap ora ngerti wonge. Wong blas. Lho, kowe iki. Lah kok kethuk wonge wong banyu ora dikeki. Lho. Kok tak sumet ning kene kowe kok. Ora kaya ngono iki. Melak laliper, melak seneng-seneng aku. Lah iya masa kowe ora ngerti sing digawe? Ayo ngerti kok aku ya awat-awat. Sing ndi wonge? Bapak Kopral Jono. Ayo ndi? Sing ndi? Kae lho, Lek. Lho. Sing ndi? Lah sing kae lho. Lah kok mlaku wae to? Sing ndi? Sing kae lho. Iki lho kok mlaku wae. Sing ndi nggih? Wah, iki lho. Sing ndi? Kuwi lho sing untune ilang siji. Oh, dudu. Kowe iki tit lho iki lho. Weh. Halo, Bro. Teman, halo. Astagfirullahaladzim. Heeh. Apa to iki? Iki bir. Aku ki mbok kae bir. Masalah. Lah wong iki lho, Dik. Niki lho Dik kok mbok ombeni bir. Iki sedelok kas wong iki mono apene ngulon. Lho, iki lho ngomong sing apik lho. Nah iya wis tak kandhari lho Lek. Bocah iki mono sedelok kas apene ngulon. Neng Mekah. Sing kandha sapa? Lah neng ndi? Ning Kalisari karaoke. Aja ngono. Ape salam sik aku. Salam sing apik. Assalamualaikum. Coplok kabeh iki lho. Aku ya gara-gara serampat ra dibari ge mang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik, lha kok iso kemekelan ki? Wong jawab. Wong jawab. Lah iya no, mergo kewajibane nek wong ketemu sesama muslim kuwi wajib uluk salam. Sing ngaturke kuwi sunah, sing jawab kuwi wajib. Dadi wong jawab salam wajib. Sing ngucap salam sunah. Jare sapa? Aku bar digepuki wong sak masjid. Lah kok iso? Gara-gara jawab salam kuwi. Lho, jawab salam kuwi wajib ya. Wajib apa aku salat ning masjid ning gurine imame salam assalamualaikum tak jawab waalaikumsalam. Kuwi ngono cengah. Nek salame wong salat ora perlu dijawab. Jarene wajib. Maksudnya iki ora perlu dijawab. Para bapak, para ibu, sedaya rawuh wonten mriki. Niki acarane napa ya? Aku gak tak doi. Oh alah ya wis aku tak mulai. Kowe sesuk ora bayaran. Qala ta'ala fi kitabil karim. Lho. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kowe iki dadi apa ya, Nyok? Aku ya Mbah. Kok rai ora bokro weteng ora karuan. Aku ya mau windoh kasanah no Lek. Main do kasanah ki lho. Ape piye jajal? Ditekakno rene. Wonten dawuh wonten ing kitab suci Al-Qur'an. Lho, jero iki ketok. Iya, saking jerone aku minggir neh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ngono lho. Ya Kowe iki ape apa? Ape kaya Mbah Yai. Lah kowe iso apa ora? Ya iso. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Wah, artine apa? Mbah. Iso iki ya. Ning Anisa surat Anisa. Yen nikahan ngene iki kudu dikeki sithik akeh senajan dagelan iki ngekeki mawidah. Nek ayo penting.
wahidati wa khalaqa minha zaujaha wa bassa minhuma rijalan katsira wa nisa wa taqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Raine kok kulkas ngono kok. Cah iki nek mecucu kaya curut. Kuwi lho artine opo dawa men. Gusti Allah. Hei wong-wong sing beriman, bertakwalah karo Gusti Allah sing menciptakan Adam dan Hawa. Lewat Adam dan Hawa terciptalah wong-wong akeh sing padha beranak pinak. Mula kabeh ayo bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, nggih. Rungokno kowe. Heeh. Mula wonten dawuh ingkang surasane bismillahirrahmanirrahim. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabillah sadid. Artine Mbah, nduk. artine sok sapa wong sing gelem sedekah syukur ngersaning Gusti bakal diganjar lipet-lipet. Tapi aku umpama dadi wong sugih, Piye? aku moh sedekah. Lho kowe ngerti apa ora bondo ning donya iki lho. Kok ora mbok go sedekah apa mbok go mati, kabeh ki mung titipan. Lah, ngerti ta? Lah iya kabeh ki titipan mbok yo wis nang sugih iki nang dienggo sedekah. Wong ki nek dititipi kudune amanah to. Amanah. Mulane nek bondo titipan, Heeh. titipane sapa? Titipane Allah. Nah, dititipi karo Gusti Allah kok diweh-wehno wong nek entek. Terus Gusti Allah takok piye nek ku jawab? Oh iya ya. Nek ditakokno sing duwe piye? Lah iya. Ora sah sedekah lah nek ngono. Mulane aku ki moh Sedekah ki ora kaya ngono. Lah piye? Gusti Allah kok nakokno bandane. lah jere titipane kono. Dagelan cengah iki. Lah kowe tak takoni umpama kowe titip aku dhuwit 1 juta kan mbok takokno Ya 1 mesti. juta. Lah nek aku ditipi karo Gusti Allah terus tak weh-wehno wong tak nggo sedekah. Terus donyaku entek Gusti Allah nek takok piye nek ku jawab? Gusti Allah kok ning omahku tak kandhanane. Lho lah kok iso Gusti Allah mbok ning omahmu lho. Nah, Gusti Allah kok nakokno bandane. Imang Berarti- aku teko Dek. Alhamdulillah ning Apa? kono ora dikeki maem ran. Aku kudu pipis. Terus Ya wis aku mlebu ning omahe Pak Jono. Wah, mlebu mengguri. Wah, ning kono ngarep ya aku ora iso mek popo. Lah sebabe? Ape leren nang kono tumpuk-tumpuk. apa sing tumpuk? Jajan, rengginang, kucur kabeh tumpuk-tumpuk. Kowe ngerti kucure? Pak genyo. Alute ra karuan. Kuwi sing wis dingi sing anyar ya Oh, enak. sing anyar eneng. Aku mengguri. Mengguri Delok nang kamar yo tumpuk-tumpuk. apa? Mibuan. Walah. Walah tamune akeh. Mengguri neh ning kamar guri. Hah? Yo tumpuk-tumpuk. Apa? Beras. Wah, Gedang. wah, Tumpuk-tumpuk. tamune akeh. Kamune akeh terus aku moro ning kamar mandi ape pipis. Ra sida. Lah sebabe Ning kono yo tumpuk-tumpuk. apa? Koran. Hah? Isa-isaan lho gombal. Waduh, durung kober. Ober. Jek ana tamu akeh. Wah, aku neng kono rengkene ra dikeki maem, aku ya mlebu njaluk maem. Terus Wah, ketemu karo Bu Parsiti. terus Bu Parsiti kancaku Facebook. coba. Terus Ning Facebook e jenenge ngerti? sapa? Parsiti nggak ingin terluka lagi. Wah. Sing ndi wonge kuwi? Wonge ya neng jero kok lak metu Parsiti. Piye pi? Iki lho wonge ning kene Iki ti. sing tukang masak. Sing tukang masak. Lah sing Tapi aku karo Parsiti wonge ora ramah blas. kowe kenal karo sing tukang masak? Kenal Jenenge Parsiti. Sing ngancani sing ngakon aku njupuk dhewe ge mang yo eneng. sapa? Bu Juweni. Bujine iki tukang apa? Tukang tukang ngadang. Alah kowe roh berase Piye? segane alu tera kaprah. Ora kesuk tamu akeh. Kamu akeh Dek. Nek aku ngerti ku ngene. Piye? Sing laden ngene Pak Jono ki wong luar negeri kabeh. Lho. Tenanan to ora? Tenan. Kok iso sapa? Sing ngadang Sing ngadang. jenenge Magicom. Oh alah Magicom. Lah Sing terus banyu sing banyu Sanyo. banyu Simisu. si misu.
Simi. Wah, iki lho muni. Simi. Kowe tekan kene dikon ngibur karo masyarakat kene. Saya tak terusne. Piye? Aku mlebu pedhot juweni dikon imbah dhewe. Juweni iki sapa? Lihat Dik Mang lho, kok Dik Mang asline wono pacarku. Lah. Aku karo juweni wis ngene. Plek ya? Plek duwe anak loro aku. Heeh. Kuwi anak tenan apa ora? Ya anak tenan tapi ndase cilik-cilik sak nekeran. Aku mbek juweni dikon imbah dhewe lek. Terus wonge apian. Wah, kuwi Mas Adit, ngono Mas Bagong. Kuwi ning kono segane engko jangane ya golek dhewe. Wah, aku bar mek sego terus aku golek jangan ning jero bak lek. Wah, ning kono tak kira babat. Apa? Bareng tak cidok kumkuman anduk. Alah, kowe kleru bak kumbahan kok sing mbok gogoni. Oh, alah nih juweni. Endi? Aku yo ora sida mangan, aku njaluk wedang. Heeh. Digawekno yu giem. Sutuk panggawe wedang ki apal wae. Apal giem. Bila terus Lah iya alhamdulillah aja aku ning kene iki apal kabeh to, Lek. Lah iya. Lah aku ki mangan ning kene ora kober, aku metu menjaba. Terus Ning gone warung andalanku ngene iki pojokan. kowe nang warung. Ning warung Mangan apa kowe? mangan mie ayam. Lah. Piye ngono ning gone Mbah Bejo. Terus Alah urung segitu tak pangan aku mbok celuk. lah sebabnya tak celuk. Iya terus ra sida mangan. Lah berarti iki ning kene iki kok ketoke ya wis entek. urung kuwi dicawisi dhewe. Dicawisi dhewe. Sik kowe tak takoki kowe kok senengamu jajan. Iya. Kowe tak takoki. Iya. Kowe nek mulih ngene iki tau marung apa ora? Mulih kok tanggapan. Tanggapan ngene iki. Marung ya penggaweanku no. Tau mangan lontong? Ya tahu. Tau mangan soto? Ya tahu no. Tau mangan sego pecel? Ya tahu mangan sego pecel senenganku. Saiki tak takoki. Heeh. Telek karo sego pecel enak ndi? Ya enak sego pecel no. Oh, berarti kowe tau mangan telek nek ngono. Lah kok iso? Lah iso bandingno antarane sego pecel karo telek nek gak tau mangan mosok ya cetha. Oh iya ya. Oh, jadi aku pakananku telek. Iya. Lho. Nah, nek iki tak takoni, Lek. Ibarate awakmu ya. Iya. Mlaku ning tengah dalan. Ning tengah dalan kono ketemu telek. Gedhi akeh ngono. Iya. Terus kowe piye? Aku ya nyimpang. Nah, pe mulih mek piring mesti. Lah terus Mulih mek piring pe mbok pangan. Kowe nyimpang alih. Ning telek iki mang. Nah, terus kowe piye? ya aku langsung Nek nyimpang kowe mbok pangan berarti mek piring. ya langsung tak ciduk. Nah, berarti pe mbok pangan dhewe. Lho, ape tak taplokno raimu Ora iku wis telek mbok taploki. Lah iya. Hari ini bersama Piye? Campur Sari Anyar. Campur Sari Anyar. Nyanyi iso apa ora? Oh lah ya pergaweanku no. Iki campur sarine jenenge apa? Pijar nada. Oh lah pijar nada pimpinan Mbah Inggi. Iya, Pak Lurah. Eling Mbah Inggi Paryono. Piye? Karo awak dhewe ya padha senimane. Biyen pancen padha duwe nasib beda-beda. Kula kalih Pak Paryono niku sering keliling tang Tayupan. Iya ya padha wae. Golek mangan ning gone kampung-kampung. Kampung-kampung Ngibur masyarakat. ngibur masyarakat. Alhamdulillah tua-tua nemoni kabejan. Kabejan. Pak Paryono dadi lurah ning Jari. Aku wis dadi bupati. Alhamdulillah Bojonegoro Lek. Ora, Tuban. ora, Lamongan. ora. Lah bupati ndi? Bupatine ketoprak. Merasa banter-banter. Tapi nasib ya pancen kaya ngono kuwi. Iya. Pak Paryono ki sing tak iri ora kok dadi lurahe. Sebabe Nek gendaan lho ora tau konangan. lah alah. Kowe iki kok Lah aku kancane kok. ya. Aku umpamane lek diceluk kanca dhewe ngene iki. Iya. Engko mulih kok disangoni Pak Paryono wong biasane ora. Kok dikeki amplop. Terus? Demi Allah lek nek Pak Paryono sing menehi, demi Allah tak saut. Lah, mbok saut. Kok amplop ra ning isine. Nyanyi. Nyanyi aku. Bisa apa ora? Bisa kok. Sesuai dengan hajat Hajate apa? mantu. Oh, mantu walimatul urs. Dayo teko, dayo teko. Halah. Duet wong loro. Hah? Nek dayo teko, dayo teko dijawab.
Bibir no kloso. Ngene iki lho. Lagu ki mosok gak iso. Ya itik-itik ya tak eling-elinge. Iki wong loro. Walah, kowe watuk mangan apa, Lek? Paping. No tapene wong kene garai watuk Paping. Paping. Oh, wis lemu curek. Aku ora curek. Cukil watu. Oh, modiar. Modiar lah. Sak karepem dhewe. Atik ngarani wong curek. Angin dong. Pak Babin, wonten ambulan. Ki apa? Niki lho batang niki lho dibeto. Aku wis 3 dina jane. Apa? Gering. Lho. Tapi mbok belani teko kene. Iya, aku aja dhuwit ora ngarah rene. Padha wae. He dayoe teko Gelarno kloso. Kelasane beda Diganti. Sah. Klosone bedah tuku sing anyar. Tuku sing anyar. Heeh. Oh iya. Diapa lo ya? Ya. Oleh-oleh lho ya. Apa? Tuku sing anyar. Nah. Kuwi apa sing marai? Oh alah iya. He dayoe teko Gelarno kloso. kelasane beda Tuku sing anyar. he kelasane beda Tambah tuku sing anyar. se iki sing kleru aku kok kowe to Piye? nek kelasane bedah kuwi ditambal jadah Oh, tambal jadah ya. eling ora Eling. piye Tambal jadah. he dayoe teko Gelarno kloso. kelasane beda Tambalen jadah. he jadahe mambu Diganti kucur. se oh tak suwek raiku lho Lah piye? Jadah mambu dienggo apa? Ya diganti kucur. pakakno asu Oh alah nek jadahe mambu dipakakno asu. eling ora Aku ya doyan nek pakakno asu. eling apa diapano Dipakakno asu. he dayoe teko Pakakno asu. dayoh teko kok pakakno asu iki piye to Lah gemang jere diawali dari depan Oh alah ya. dayoe Teko Gelarno kloso. kelasane beda Tambalen jadah. he jadahe mambu Tak pangan dhewe. pakakno asu Pakakno asu. asune mati Disuntik garing. sebuah rasa nyanyi Rasa nyanyi. kok Lah wong aku ya ora apal. penyanyi kok ning daya teko pakano kirik nyeluk penyanyi wae Nyeluk penyanyi. ini ada penyanyi fenomenal Timang eneng penyanyi aku krungu eneng penyanyi sing ora gelem dirabi dagelan. sapa Lah mbuh timang sing mbok takoni. aja sampe Aja sampe wong dirabi dagelan kuwi penak uripe malah soro lah kok iso? lha piye wong kaya bojoku kuwi Lah piye? gedene karo kowe iki jek gedhe kono bojoku ki mbiyen asline loro terus tak dadek sitok saiki gawedi kok iso bojo loro dadekno sitok mbok ke bojomu kena bongkar pasang to piye saiki kowe roh ngono piye bojo mleh aku tau tanggapane mulai wedi polahku dhewe lah kena apa teko lurung kok enek lawang mengo mingkem le lawang kok mlebi nutup mengo nek
jebule bojoku turu ning ngarep lawang. Walah. Lah ngono kok ya ora. Lah piye? Turu ning ngarep lawang bantalan tangan iki nek ngorok kaya desel 16 PKW kan. Lha kuwi malah apik. Bojo lowemu angger wes angger nyedot iki lawange nglebi, angger pas disebul lawange mengo. Dadi bojone kaya kipas angin. Denane iki ning sawah nganggo klambi oran ngisoran putih malah kaya kombi mlaku lho. Walah bojomu ngono kuwi ngono barang mbok gawa rene. Ora, tapi iki tak ingoni terus nek wis gudi tenanan. Apa mbok apa? Tak ijolo cilik-cilikan loro. Oh, bojo ki aja ngono. Ki nek ape nakal ngono kuwi. Nek ape nakal ape golek bojo neh ngono kuwi. Aja sia-siakno. Piye? Mumpung neng kene. Takokke lho ketua campur sari. Ya kita panggil artis yang sengaja dihadirkan dari dunia lain. Wewe gombel. Dia sengaja diimpor dari kawasan tanah Jawa sebelah kidul. Sopo kuwi, Lek? Dia adalah seorang artis yang sangat luar biasa. Dia selalu keluar masuk TV dalam acara film Asyap. Walah, bintang Asyap. Ada Mbak Lutfi. Iya yo. Jaga ayu ning ngene. Aku roh Lek. Sik to. Lut, hati-hati. Eneng apa? Aku jejer karo Mbak Lutfi kok mbok kon hati-hati. Wi bojone malah tipis kaya triplek. Lho kok nek apa bojoku atik tipis? Lah piye sing lanang sak mono gedene? Oh iya. Mbak Lutfi. Nggih. Apa sampean gelem dadi triplek? Triplek. Guyu wae wonge. Seta Mas. Aku rasa guyu ae gitu. Lah kenapa ning guyu roh aku? Apa wong kok imut men to, Mas? Wong gantenge kaya aku ngene iki ra tau roh sampean. Wong kok imut men ya, Mas? Piye, Pi? Imut. Lah sampean seneng karo aku. Oh, jenenge katarak nek ngono kuwi. Kok iso katarak? Lah kok kowe umpamane Lek, aku jejer karo Mbak Lutfi ngene iki. Iya jejer mlaku. Gandengan ngene iki piye? Mbak Lutfi. Nggih. Badhe gua batang to. Nggih, Mas. Kowe sing bareng aku gak. Oh, alah ning batang loro. Ngene Mbak Lutfi. Nggih, pripun, Mas? Kowe umpama di bojo ayu kaya penyanyi. Aku moh. Kok moh? Moh aku duwe bojo penyanyi. Sebabe aku bojo sinden ngene iki ora kok berleren. Lho, kok iso? Lah ora nek diapa-apakno, mergawe tok aku. Lah sebabe? Langger ape awor terus mane man. Ngono. Heeh. Tapi ngene. Piye? Bojo ayu, aku tau ndek bojo penyanyi. Piye Lek nek duwe bojo penyanyi? Bojo ki enak elek ndah sing penting nek dibeli duki. Lho, bojo kok dibeli duki lho. Aku nek ndek bojo elek, iya tak tinggal mergawe mikirku karo bojo ayu ki beda. Oh alah, lah nek bojo elek, tak tinggal mergawe ngene iki aku mikir bojoku ning omah mangan apa yo. Oh ngono. Terus nek bojo ayu. Nek bojo ayu tak tinggal mergawe niki aku yo mikir, pikirane piye? Bojoku ning omah dipangan sapa yo. Bojo kok dipangan sapa? Nyanyi. Ini ada Pak